Ya nek arep ya kana ora masalah, aku kuwi wonge los. Heeh. Enggak iya ora enggak iya, jodoh itu di tangan Tuhan. Arep ngopo kowe ya? Njur pasrah. Iki ora kok pasrah ora kok aku njur ngiklaske kowe ora. Wong ki nek levele tertinggi mencintai iki ngiklaske, ngerti ra? Oh. Keploke lali rada 2 minggu ora keplok wis lali rada ora masalah sing jeneng wong ki mesti nganggo lali kula nuwun kalurahan Condong Catur wonten ngersanipun nggih menika panjenenganipun sik catetan kulur nggih menika Bapak Lurah panjenenganipun Bapak Haji Reno Chandra Sangaji wah jan asmane saestu merbawani tenan wah jan luar biasa papane ya jembar wis jan pokoke ndemenake ngene iki wah situasi ngene iki sing dikarepke karo para lenggah para miyarsa alhamdulillah bengi iki aku kelakon metruk ning Condong Catur malah aku mau oleh nawala nek di bawah tanggal 26 Desember 2023 tampil lagi di Balai Desa Condong Catur matur sembah nuwun alhamdulillah tanda tangan ketua panitia pun Bapak Haji Nuryanto atas nama Pak Lurah Condong Catur Bapak Haji Reno Chandra Sangaji alhamdulillah ya sing jeneng rezeki iki ya dilakoni yan kewajiban yo wajibe diangkati ora sah nggagas pira-pira oleh pira-pira hasil wis sing penting nek wong pancen ikhlas budaya seni ikhlas lahir batin ki ora ngarep sing jenenge kaya-kaya ngono kuwi pira-pira ditampa mergo seni iki nek dituku cen larang nek dijaluk dinehne ngono ning ora kok njur ateges metruk rene iki njur gratis niku mboten niku mboten nggih kedah wonten cara-carane tukon bensin ngoten menika wajar sing jeneng desa mawa cara negara mawa tata menika Kang Gareng rene wis ngenteni ta wae ya nembang sik tru ya kedhep tasma aku nyawang slendang biru Assalamualaikum Gom. Assalamualaikum. Assalamualaikum juga. Wong salam ku wajib jalam. Nggih, Waalaikumsalam. Piye kabarmu wis suwe ra roh irungmu irung meng semene kok nang goleki ngono. Nah. Piye kahanan desamu? Aman. Aman tegese. Aku dadi RT reng. Ayo saking kowe les aku wis bot-bote men. Suwe aku dadi dukuh ning desaku tak dadi RT genti. Iya. Lah kepiye kok ana Bagong iso dadi RT iki ceritane piye? Wis ya mergo ceritane panjang, Bro. Lah. Mas Bagong saged dados RT. Saged. Aku ya wing waton bengok ngono mergo-mergo aku ki ler-lerane lho, Tru. Iya. Iki agen jago-jago kae lho, Tru. Iya, ke pendaftaran, iya.
Lah kuwi urung ana sing daftar ki malah aku tiar-tiar mongko aku lungguh ning arep dhewe. Iya. Aku wis lenger-lenger kae ki malah Pak Dukuh Mas Bagong sagah dados sagah. Oh bos. Mbok ora ngerti sagah apa penting tak sauri sagah to. Oh. Ya nek wong wareg ki ngantuk njur turu ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Ing jeneng kewajiban ki kudu diayahi. Heeh. Awas jan cilehmu dadi RT mletho awas kok tak. Aku mengarep nganakake seminggu tarian ping 8. Ya. Seminggu kemana pitung dina arep tarian ping 8 ki tarian apa jare wes kas apa kae wis sembuh ra kas arep tok nggo ngopo ya dinggo ngapa ta ngapa ya aku ora gendhe ketelu ya Tru kae ngomah kae talase kaca kae sela wong akeh banget ya eman-eman gur dinggo adah sawang tok kesenengan kemonggone ayo ora arep ya karep kuwi talas ngomah kae arep tak kebaki seragam Ya. ya kan ning telung anu kae telung sekatan ya sing lor dhewe pinggir dhewe kae seragam nggo yoga ya sing tengah kuwi tak nggo anu iket ya terus sing kidul dhewe tak nggo jare alhamdulillah aku iki wis ana jarik rong setel oh iya ya mergo saka lehku nariki para warga lehku dadi RT kuwi lho. Kowe iki senengamu kaya ngono ora. Iki ya ming gegojekan, Tru. Ya. Ki mau sing ngresake uler kambang. Heeh. Dipinangkani mundak ora prayo kedadiane. Ya. Iki pamundutan ora atek akeh banget oleh. Heeh. Uler kambang ki mengko wae nggo. Hah? Lah iya maksude iki bar iki sik lho wong. Ora jenenge iki mau ya maca pamundutan sik. Ya. Terus ana meneh iki apa? Tembang tresna ana. Iya, Sing seragen-seragenan kuwi. Iya. Tembang kangen, tembang tresna iki lagu dangdut kan, Tru? Iya. Nah, semen copyright mengko karo Kimbol. Iya. Heeh. Ya ora masalah. Heeh. Enten melih tresna waranggana. Waduh. Waranggana sing ndi kuwi sing embuh. Ya mbok menawa ki nek sing jeneng sesama kanca sak grup pengrawit ki ya ana sing tresna waranggana. Ya. Sapa kuwi sing ngasta Jaipong kuwi? Waranggana ngendi? Kidul kana. Cerak pantai kana. Iya, ya ora mung kuwi ning tunggale kowe iki santai wae kowe tak sebut ngono ki aja kowe iki ora ndeweki. Iya. Iya. Sapa sing kon anu? Sing sepuh, Tru. Ya, Bulia. Ya. Gara-gara tekan tengah telu santai mawon. Ya, nggo Bulia. Ya. Kae. Ngapa ora ning Waluya kok njengling. Slendang biru selendang biru amung enak amung ngenai hati ora tekan batin setiamu selendang biru wis iki sak tetep ana janjimu wis kayak bar kuwi disuwuk gerobak oh iya ya nyingkat wektu ngono ya perlu iya ya tetep ono janjimu selendang ya alhamdulillah ya engko kayak bar iki kayak
Dolan karo sapa kae gremone sing punang. Ah iki wong meneng-meneng. Kowe iki ora ngerti wong meneng ya meneng. Ning wes di belakang mengerikan kene karep berpinja. Iya, senengane kok. Ampun dibuka wong kowe dolan karo aku wis aku wingi wah lah kok kaya ngono. Iya. Iya. Ana pamundutan. Ana. Iya. Iki aku wis suwe ra ngedeke sapa? Buyung Bagong, ngomong kok sik to. Aja marahi salah tingkah sik. Iya, sapa lagi Mega kuwi iya. Iki ana masalah iki ora kok aku ki kangen ngono ki ora tro. Ning iki ana wigati, ana pamundutan sing kudu diwaca karo kuwi. Oh, ya saiki ngadeg. Iya. Ora sasepate yane wis. Aja kuwi wis sapa-sapa kena kok ya, Tru. Iya. Penting aja sing wis keluarga lah. Iya. Resiko. Iya. Iki ngawur senan. Iya. Nggih, saderengipun ngaturaken kula nuwun kagem warga Condong Catur, nggih Mas. Nggih, niki acaranipun hari jadi. Wayangan hari jadi apa? Hari jadian kita apa piye? Piye ta? Kok melenyeng? Ayo aku ki melenyeng wis roh aku ki guru wong glece kok tak seriusi ta. Nah. Apa nih sing 7 Mei, Mas? Hah? Apane apa ta? Malah meneng di coklate mau nawani tok ora menehi. Sapa ta sing nawani iki? Aku nggowe acete isih lho. Sik diparingi aku kok. Ya engko sik to. Lho, ayang entuk coklat lho. Gawe-gawe nek iki. Iki lho wacanen dhewe ana buktine kok ora nengane kok. Endi mau kowe? Ora cak-cik. Nggih, wonten nawala punapa? Iki kok sik. Endi ya engke ya? Aduh, ilang kok ya. Ha iki diwacake. Nggih, tekan ora tanganmu. Ya tekan to ya. Iya. Oh, masih cepet soalnya kira. Iya, diwaca kabeh. Untuk Mega. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sugeng dalu Mazda, kula Iya, Mbak Cinta. Sumini lan Mas Adi, anggota Mazda Galover Jakarta. Nyuwun lagu nguciwat ingkang nyekar Dek Mega Prastiwi, sawer 500.000 matur suwun. Nggih, sampeyan nuwun. Sing ndhisik arep pinanggane. Manut mawon Oh, wae. Wonten angenteni ta ya. Kuwi aja dibalekke no. Oh, lha piye tembunge sing apik? Dipek. Ya wis nek mau dhuwit tak. Nah, wong dingehne kono kok ora mau tulisane ya. Ulae ming sekilo wis ra enek pul iki ngapa. Ngene ra ya. Arep sing dhisik. Angenteni ke Oh, mawon. nggih. Ajeng dibawani napa langsung? Nggih, dibawani mboten napa-napa. Oh, nggih. Langsung kemawon berarti. Piye ta? Aku ki seneng sing langsung-langsung. Kok kan bosah-basah iki. Bosah-basah. Anu ki lho, Tro, meng anu ki lho omong-omong tok. Basa-basi, bosah-basah. Latihan bareng, latihan apa? Sembuh pokoke. Iya. Rinosa sayaka rasa seneng ati Ketana ya layo Mas kutut manggung. Ora nglecek aku. Wes, ku nek ro cah iki nglecek.
Aja ngrecek to. Mah saru iki ning kelurahane. Sumanding sisihmu niki Mas mang mirengaken. Apa? Kayak kon ngopo nek? Mong sliramu. Sapa ki? Sapa? Tanah liya. Sapa? Seliramu sapa? Semplok. Mula aku wingi jagong ketemu kono kuwi mak sentlup iki kok parfume Mega iki. Ini barengan kok. Lek cah lanang nggo parfum cah wedok. Wis kono gawanen. Ya mboten to, nggih Mazda, ngoten. Aku tak mbeleni sing siji. Sampean kalih kula 5. Heh? Sampean kalih kula 5. Ora. Dek tresnani lair napa niku jempol wis ngoten. Oh ya ora apa-apa. Sae Pik. Sae Pak. Sae Pik. Sapa? Aku ngenteni kamu kaya ngenteni bodene ing wahyu janji manten sasememban jroning aku deku semua papujanku.
sing fokus mung kluthak-kluthik semplok kluthak-kluthik kok wis buyar wae. Ya ben ta. Ya ben. Gayamu Kledang kae teko anyar janji iya dan citra bisa sapapa ublaku tak matane kaya ngene kok. Wis kok kono iki matane kaya ngene matane. Jengkol ngerti ra. Dasare matane model-model kok ngene kok. Ana ora trimo ya kana ngataso ning kayangan. Tak kira kana harus semplok ngono. Ya nek arep ya kana ora masalah, aku kuwi wonge los. Heeh. Lah iya ya ora enggak iya, jodoh itu di tangan Tuhan. Arep ngopo kowe ya? Njur pasrah. Iki ora kok pasrah ora kok aku njur ngiklaske kowe ora. Wong ki nek levele tertinggi mencintai iki ngiklaske, ngerti ra? Oh. Gene kok ya gampang panas. Hah? Aku makane aku njur mlebu kulkas kok. Kledang
Nuwun sampun katur Kang Mas Kakang. Kang Mas Kakang semplok kowe. Nggih sampun katur Mas Dan. Heeh, lak ngono. Matur suwun. Nggih, sembarang gelem dhewe wis. Cie. Kimpul dewi. Hah? Dhewe lah nek ngejak nyonyae ya ora dhewe no kowe. Apa iya? Heeh. Apa melu? Lah wingi tanggal pira to kae? Tanggal pira? Pak, ya yomplok. Kajangan kowe. Iki kok ana wiyaga karo dalang mungsuhan iki. Le ngenyek iki lho. Lembahan teman yang kene tak wasiti. Ane perkara iki gawa kono ora masalah. Wani Le ora. ngenyek kae lho. Bangeten kowe. Tek jagong teko ngopo ndes ya ngono kuwi mbok ya piye kabare pira-pira suwe ra petuk ngopo ndes ndak. Ora kajen berarti jenengan. Hah? Ora kajen. Kae ya Coba diantum. Ayo. Pen dadi gendang. Mas, wau nganu Pak Mister Lucky itu Nggih, kan nggih. jenengan ngomongke muni arep nggo tumbas wayang ngono to? Heeh. Ditari sih Nggih. kurang wayang apa insyaallah Alhamdulillah. arep ditumbaske. Niki ngeten kan niki teng Nek kan liwat aku ngono ki lho. Iya, tapi wayange kuwi malah ngomong karo aku. Abila wae. Gatot kaca kurang pira? Kurang telu. Kurang telu. Lah kok Gatot Kaca kurang telu ki? Setijo kurang loro, ya toh. Dadi wis kabeh berarti ora sida. Dono Engko tak aturke. Iki sing aku omong sing kurang. Oh. Gatot kaca kurang telu, Bilawa, Bargawa, gek Danaraja, Danapati, Kurupati, gek Dandun Wacana, gek Pulasya. Lho berarti sesuk tak tukoke gambar ya lho sing nggone cah TK. Ayo Jenny kae, ta. Iya. Apa? Wes. Barbie sing anu lho dirangke-rangke Oh, lambine di anu. sik gambar wayang kae lho. Ah, iya. Cilik-cilik. Heeh. Wayang wong. Apa kuwi? Iya. Sida nembang mboten. Wis dipinangkani ya Mas Kimpul. Bebas arep cara sambaya apa arep seragenan sesuk-esuk. Sesuk.
pancen